Lu sedeng. Sedeng kan. Ini sampean kawon nak belaga, guling-guling wis kaya anjing laut. Aku aku. Kurang ajar. Kon jarene golek sempak saiki lho. Iya, golek sempak. Lah iki sempak apa ya, Mbak? Cidik underwear. Underwear ben sopan iku underwear nggih, Mbak, niki. Apa androk? Si manel androk iki? Cawet. Cawet. Sak kotang ta. Aku mangke gelek kotang sing ana duri-durine gak ono. Golek cawet sing linjere ngono, Pak. Ireng ini lah gampang mangkat, Mbak. Jadi jemur gawe. Enggak, kebanyakan itu lek ireng itu lebih mudah pudar daripada warna-warna lain. Oke. Okay. Ya sik, ayo. Mbak, makasih Mbak ya. Enggak sampe klambeni iki, Mbak. Iya. Kok enggak bisa nang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Iki meneng wae arep tak jak mlaku-mlaku. Cek gak sumpek nak omahe masak. Bandung wis masak, aku wis masak, Vela wis masak. Gak ngono, Lur. Masak kabeh. Ya. Rasane pina. Saiki dicak jalan-jalan, Lur. Oke, Lur. Iki ceritane arep golekno koncoku kado. Kado nggo anake lahiran, Lur. Dadi ne arep mlaku-mlaku arep Bandung sisan. Bandung kok dikono kotang jarene. Kotang sak sempake lur. Aku arep tuku sempak sisan sing 8000an lho lur. Penak ya digawe iki. Kayak ora gawe apa-apa ya. Kae lho Kang Men. Halo Kang Men, dengan penampilan barunya, rambut barunya, Bro. Elemen gak kelihatan ya. Engkok tak intip-intipno didik. Pokoknya aja lali lur. Subscribe dhisik, like, komen dan share. Ayo langsung aja di tempatnya ya, Mas. Let's go. Sepur lor. Iki lho, sing hotel. Oke lor, ini udah nyampe di tempatnya lor. Arep golek cawet. Nak Sido Agung lho iki mlaku-mlaku karo Bandung lho. Karo Bandung mlaku lho, karo putune. Lho. Duel sing iki. Nek gak sapa pawonane. Ayo nyebrang sini. Iki lho ceritane kate tak kongkon golekno Bandung Gomez. Lek sing setahun ya kono sebelah kono. Sing kene ya. Cowok. My baby nek cowok iki di cewek. Cewek cewek beruang. Sing beruang lanang. Bandung aja. Pitung setel, tujuh. Lek umur sak mending ono sih enak rek boleh aneh, gampang ya kan ya. Ake api. Lah lek sih umur lah kayak tas merocet lo bingung aku boleh naik. Oh di tengok sing anu kan? Ini kan cowok lah ya kena. Ya kini nggak apa-apa ya cowok ini gitu. Ya lek sih bayi sih apa-apa. Kok ngene kan enak. Ya iki kan gak nganung kok enggak golek umur 6 bulan. Kok. Oh, iki sing umur sampe. Iki karo ngono ge ganti-gantine bisa. Iki. Lek kecirit-kecirit. Iki. Eh, sing setelan lepon kok ora. Ya? Sing setelan maksudnya kan sing ngene sak pagi. Oh, sak pagi. Iki po oca? Iya. Wah, iki lor Kang Men menemukan sing apik lor wis langsung sak set. Lucu-lucu ya. Kapan giliran aku nekok nanak ku dhewe? Anak berang-berang. Iki apik agak, Mas? Hah? Iki apik agak? Apik, ya iki apik, ya. Dadi sing dia ya. Iki ambek sing mburi iki ya. Heeh, lek iso jo sing padha warnane ca. Cek ketok ganti areke. Kan maksud iki ngambek iki gak apa-apa. Iki gak apa-apa. Ambek iki. Iki hati ya. Oh, iya. Oh, iya. Ya, iki. Oh, iya, abang. Ini ya. Abang iki kita. Oh, enggak. Oh, iya, iki terusan iki ya. Iya, iki. Iki ya, koyok kate nggo sembayang ya, Bu. Kayak koko-koko ngono ya modelnya ya. Tapi asik kan enggak sih? Gegeden kok aneh. Gegeden kok iki. Kesuwen lek nganggo. Kayak wong sing kesuwen ono.
iki langsung sak ojo kabeh terusan lek terusan iki arek cilik gak seneng apa soalnya sering-sering ngoyo ngisi gantine lho lek kaya ngene iki padha ae iki yo lek iso ndukuran dhewe katok dhewe tapi sak set ngono enak mas benian benian oh iya gredek langsung mudo arek di gredek langsung mudo kasih kita pisan wis sak ketok papat terus nemu papat Bandung sisane yo, ayo Bandung Bantung gak iku api iku yo ngono ayo gratakan iku ya oh iku gratakan iki ta yo kok ping engko pas gedene low high brine biru iki lah api asli oh. Tapi ngene ani oh iya lho iki le metu iki nang kene lho oh oh ngene ta kan nang yo cek gemes ya jiro lipat mo iki iki lu panas agak oh iya kak oh oh enak iki lho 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 iki lho selarekan sampe nisor nek panas gak apa-apa lho cek no anget jiro lipat kurang tipe pas kira sih itu kok itu iki kak ya cek tadi bintang iya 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 yes. Terus sampe golek apa mana ya? Golek apa mana Bandung? Bandung tak kan mana sih? Bandung gak apa jadi? Golek kotang. Golek ini yang gue turu Bandung. Awalah hijau kuki. Siapa nih? Belum gerak nak? Hah? Ini, inilah tak gue tulen is. Kilur, maeng golek cawat. Main golek cawete angel angel Elis Elis sih santai de Elis waktu cawete ini Elis kelas potong wae mas di sekolah iki cuma aku golek sing cilik ora ono gede gede aku ta sikil siji ram lebu iku eh mas ndi yo sing sak angel iki lho mas Bandung sudah ngurusi angel-angel dolen. Oh, lagi aku ambil sini lho mas. Kami bayi. Lucu-lucu. Kami bayi lu terus dulu. Lucu-lucu. Angel. Iki cukup ya? Ya cukup, bisa angel cukup. Cukup lah mas, angel ya, mas. Oh, lu. Bintip sih. Oh boleh bintip. Iya mas. 86. Tapi kamu ya angel. Lu murah lu termasuk. Iki nih naon nih. Udah deh ini. Udah selesai. Ini sih angel sini angel. Ayo ini sini Riz. Oh, iya, bagus yo. Ya. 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 Elis juga pengen. Oke, Elis ini. Gimana Elis? Gini dah. Ini oh, iya, Elis. Elis ini bagus, Elis. Apa sing ini? Sing ini lo besar kayaknya. Apa ini? Oh, bagus pink. Biru lo, Elis. Apa pink? Enggak usah bagus biru. Oh, iya pink kembaran sama Angel. Oh iya, itu bagus. Jika Iren kok rebutan. Coba Lis. Coba dulu rek. Coba dhisik lur. Loh, cocok ya. Enggak, iki sing rada gedean. Heeh. Apik kan tapi Bandung ya? Iki ae wis. Suka ta Lis? Eh, adep sini dong. Iya, adep sini dong. Coba lihat sih. Oh iya, bagus kok. Dari pada jauh-jauh iki ra ana sama. Elis njaluk topi lor lho tapi ayu ya, api ya jane iki lor singa garong iki ya api lho Lis pada Lis tapi iki lho jadi iki ta oh, iya, iya. Tapi apa ini tapi apa iki oh. Lek misal digawe ambek jaket iki kan cocok ya cocok wis ayo nyari lagi ya lor sampean gak golek apa-apa Mas enggak kan spray yo Bandung wis oleh. Enak kawakno. Enak kawakno. Tak kawakno kok sampean capek saya. Ora lho, kan aku tenan belanja banyak gitu. Oh, aku juga turun harga. Opo? Tak ngerti sarung kowe. Spray ta. Spray iku goblok kok. Eh, kan gak iki ya? Wis mana ta? Iki bajine wis mari ya? Sing gede-gede golek sempak. Sing gede-gede golek sempak lur. Yo ayo aku tak golek nek apa isi angel iku belum nemu ket mari. Belum nemu ah. Belum nemu. Sik ae tak main golek ya ayo. Ayo. Oke, let's go. Nanti lagi lur. Lagi lor, mele-mele katok sikit katok ku ngake sing bolong, kecantol lak gubuk oh iku sah, Luffy senenganmu lah iya iku lor gonggo turu lor iki jarene lek
gue turu iki malah ngoleh sempakan. Iki lho. Lho, ini malah lucu lor. Iki lah api asli ni. Gak sedeng yo. Gak sedeng. Sedeng kok. Kain-kain kaos ini ki seneng aku apa jenenge enteng ngono lho Bandung. Bandung gak njogok apa nang. Nanti aku makan juga ngene iki lho ya yo ora wangun ta lah. Kotang. Golek sing merek Victoria's Secret. Victoria's Secret. Rono, gak bermerek. Golek sing ono LV iki lho. Heeh. Sing kok landak ngene iki ya. Dibuka ngene, wah, gak jadi. Takut. Mae kate nyoba lho. Cek koyo arek enom maneh kate. Oh, dicari sik iki lho. Oh iya, api iku Bandung kan. Oke, sayang sekali gagal. Iya lah. Ini kok lemper. Oh, dewang buka iki.
piye banang sampe degegek ngene wangen iki. Ya iso ngene iki sik sik tok. Ora kenek lho. Zoom. Zoom. Lur lur. Aku dodolan daster lur. Engko tak dodokno videone ya, oke? Engko lagi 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 foto nih, lagi lagi. Ya iki lagi lagi lagi. Nak kene, nak kene. Akhirnya nemu Banung lur. Akhirnya saya menemukan ini. Ya gak apa-apa Banung itu meneh ambek tak gawe ya nggo sinati. Lah kok niku nemu ora? Kayak video sunati. Ya guys, syuting sunati. Syuting sunati. Wah, ini. Tapi umum rapopo. Asal gak dicomplung ae sing. Lek ora ayu iki rapopo umum. Harus ndelok. Lek ora ayu ora oleh. Kon mesti nyocok-nyocok ya? Heeh. Oke, sedeng ya. Wis sedeng. Wis sedeng kan. Ngene iki, pamian ngene sampean gowo nang laga, guling-guling wis koyo anjing laut. Abu-abu. Piye? Oke. Oke lah. Iki enggak bisa nane ambek ngene ta? Enggak. Kak ini suara ngene lho. Yo. Oke ya. Nggih. Kan jare golek sempak saiki lho. Iya, golek sempak. Iki sempak apa ya, Mbak? Cidi underwear. Ngomongnya underwear ben sopan niku underwear. Oh iya. Underwear nggih, Mbak, niki. Apa androk? Di mana le androk iki? Cabut. Cabut. Sak kotang ta. Aku mesti gelek kotang sing ana duri-durine gak ono. Golek cabut sing linjere ngono. Tak sopan iki iki wah wis. Eh, lu janjuk ae lho. Enak sing ngono ku lho. Molor. Ngene ta. Iso semene ra popo. Sing ngene lur, sing tak gawe syuting dadi wong gendeng iku lho. Iku lho, Bang. Iku sing tak ngene, Bang. Ojo, Banung. Apa nyepet aman. Ono mbak-mbak kudungan lho ngomong-ngomong ngono. Ora oleh. Mungkin mbaknya tahu yang terbaik yang mana, coba tanyakan. Mbak yang terbaik yang mana ya, Mbak? Biar bisa bernapas. Oh, itu lho, norek lho, norek iku lho. Norek. Oh. Biar enggak sumuk gitu loh maksudnya, Mbak. Ini dah, Mbak. Ini dah bagus, ini juga bagus. Sing karete gede, Mbak. Sing apa? Sing karete ombo. Sing karete ombo. Karete ombo ngono lho. Sing karet ban. Gila karete sing ombo, Bam. Heeh. Oh. Lek ombo iki gak enak. Lah iki lho gak enak, temen iki. Ya ngene-ngene iki lho. Soale kae ini kan lho. Tapi sing XL ya? Oh iya, XL. XL. Kene nek gawakno iku. Ya ngono lho, Mak, perhatian ket mang tak enten-enteni gak ditawani sampean niku. Niku. Nek cacakno kono wis dengo, Mbak. Ambek gak ate, Lur. Kakak iki apa? Coba. Sedeng-sedeng. Ya aku double XL ta? Enggak, ya XL lah. Sedeng. Iku molor iku. Iya, sedeng. Ya sedeng lah. Sedeng. Iya ta yo? Iya. Soalnya aku lek apa rondok-rondok sempit iku gak seneng, Lur. Kayak bisa bernapas kan. Ini tunggalnya mana coba? Tunggalnya mana kok kepinya sih? Oh ini lho lur. Golek sing warna padang ya Mbak, pink ngono. Pink. Sugumuk lur, nak kene lur. Casual man XL. Iki beda iki. Oh sore podo iki apik mending. Ireng biru dongker abu-abu. Eh 10. Aku golek sing sisan 10 ngono lho lur. Dadine seminggu pisan ngumbahi lho. Astagfirullah. Nang metel iki. Sing iki bae wis. Syukur lah. Iki ono eceran yo, Enca. Mbak nek sing 18.000 ngono kae gak ono ta, Mbak? Ada lho kanjane. Iki lho jakon iku nek isi tak takono. Iki harganya 110 ya ternyata, Lur. Sing gonku wingi 8.000-an. Lho, enggak 8.000-an iki sok moga tutuk udel wis. Iya. Lah iki lagi cekan Mbak iki lho. Lho.
Playboy. Playboy. Oh iya, apik iki Playboy. Wis itu embak aja. Oke, Playboy. Sesi gawe wis sampun. Siji loro telu papat lima enam pitu. Lho wis pas. Oh iya iki apik. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu iki. Wis pas. Minggu gak ada sempakan. Iki ono kelebihan sithik iki mau. Lebih situ. Ya situ kok liyane diumbah. Heeh, wis karepmu wis. Wis ya. Wis. Saman gak, Mas? Aku sakake wisen. Oke ya. Wis sampean, jane aku sing ora tau tuku sempak lho. Wis? Wis. Ora cukup lho. Ora cukup. Mbak, terima kasih nggih, Mbak. Maaf mengganggu. Kan di Bandung nggih. Bandung nggih. Akhirnya nemu katok. Kan wis Angel. Wae Angel. Takok Mbak e. Hah? Takok Mbak e. Iya, iki mang kita kok mbak. Mang kita nemu tapi kan cuma kok gede, ngono lho. Kok takok lak penak. Awus, aku iki mang wis tak cekel. Nek perso aku kok gede, ngono lho. Ya wis iki. Nanti, wah kamu tak beli kaos tadi. Ya aku ya katok. Katokmu juga banyak. Wis yo lur. Saiki giliran golek novela lur. Nah, kayak iya apa ingin ya lur. Gedean koyo. Novela iki dikae sing iso nggo hijab-hijab ngono kuwi lho. Oh. Iki ta. Iki lho. Endi? Yo kuwi. Iki ta. Iku ono ini nang kene gak? Apa ono apa? Maksud iki ono contone sing angeran gak? Angeran ta. Keneng ya. Kita lur boleh sensor. Sensor. Nah, iki lho, iki koyo ane luwe apik ketimbang novela, timbang iki. Ireng. Lah ireng ini lah gampang mangkat, Mbak. Jadi jemur aja dicemur jadi gawe. Kebanyakan lur, kebanyakan iku lek like, itu lebih mudah pudar daripada warna-warna lain. Oke. Okay. Cari ini sih. Ya sih, Cek. Ayo. Mbak, makasih Mbak ya. Kak sampean klambeni iki, Mbak. Iya. Kok enggak disenengi kok. Makasih ya, Mbak. Wis, mari bayar. Wis lur wayane bayar sih di Bandung. Bandung golek anake koyo. Koyo koyo koyo. Kono. Bayar sih lur. Enggak ada, Mbak. Nah, ini si bocil tapi Elis dapat apa? Jaket ya? Heeh, dong sama. Mas topi. Mas topi. Mau tahu-tahu kena aku. Tali aku lur lek dalam daster. Kena aku em nek gak lek daster. Mending kon tahu-tahu nang uli yang di sana. Hah? Durung ayai. Durung ayai. Stok isi titik. Dong ngenteni apa? Ngenteni payment lho, Rek. Aku ngira-ngira aku pinter ya. Aku mau njogok 1.500.000 lho padahal. Sok pas nyepres ngono ya. Makasih Mbak ya. Wis lur ayo mule lur sumu aku di Bandung. Bandung nanti. Wis mudun. Wis mudun. Untung Bandung gak nambah maneh. Lur ya wis ngene iki lur, tak gak mlaku-mlaku ya pisan-pisan sik gak nak pawon wae. Delok nah iki lak apa gak kurang ajar sak kene. Patunge duwe pasangan, duwe anak, duwe putu lho. Aku ra duwe blas. Sedih aku. Tenko iku. Lalu es krim. Ya es krim. Ayo sini dah. Lele lho. Mana lho? Lele nanti masih panjang perjalanan nih. Oke. Nanti nek es ndek sana. Lele sampai rumah Lele nanti. Jajan apa? Di sana. Nah, oke lur, ini kita udah selesai belanja nyariin kado sama lando trip yo. Sing akeh sempake. Iki mang kangen yo melok lur, mang gak gelem di iku. Oh, aku mau siji lho padahal. Tetep ae mang gak. Oke lur, matur suwun sing wis nonton videone sampai rampung, pokoknya ada lali subscribe, like, komen, dan share dan kunjungi Bandung Comet juga.
juga, si Ija juga, Maura Elis juga, Lur. Pokoknya matur suwun banget. Semoga buat kalian semua sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Gibang pamit dulu, dadah, wassalamualaikum.